utamane Mbak. Nggih. Iki tak supaya jenengan nyekar kanca tani. Oh, Soale le tetanen keluarga agung ing Desa Watu Agung, iso pinaringan tulus ora ana sambikala apa-apa. Nggih. Dadi nek pun resik desane kudu resik atine. Lho, karo iku sing tangga utami. ora drengki srei, ora jalmetaken, ora dawen panasten, karo bojo sanso gemati, karo marata sanso bekti, lima nembah ya sanso tenanan saya istiqomah. Lho, karo tangga ki kudu rukun mergane kuwi sing penting lho. Urip ning desa ki nek karo tangga congkrah ora dadine ora becik. Bermasyarakat becik soalnya paribasan mungsuh. Kok iso ngarane mungsuh? Mungsuh siji kokean sedulur sewu jek kurang. Dadi ana unen-unen tanggaku ya sedulurku. Matuk. Nah, cara aku barang kuwi kowe duwe gelang gedene sakmene aku ya ora serik. Ora serik. Ora serik ning kowe gulung komeng. Ya ora no, wong kowe gur tukon Shopee kok. Mak tok pamer kene iki pas ngundake iki nggo ngundake rego malah ngomong tukon Shopee. Swidak Bu. Nek sing ra ngerti, wah kayak bintang tamu larang gelange mompyor sing ra ngerti. Asline ya gur menungso ya jangan apa jenenge terbujuk dengan casing, tipu daya tampilan. Nek dhisik sing wong sugih ketok, sugih sing orang duwe ketok ora duwe. Saiki wong ora duwe berlagak mampu, berlagak mewah, ngoyak wah ning gune wuh menika ra nggih kathah. Mula menika sing rugi awake dhewe. Ya nggih leres ngaten ta Mak Sangi. Iya ta Mbak. Nah, aku nyawang Mbah Jumari iki saya sepuh nek kok saya ganteng ngono ya. Saya merati ngene terus mbok dicaketi to, dicaketi dicaketi Mbak Jumari, dicaketi. Ah wong tengah luwe rasa laman kok. Nek aku ketoke ora gebak kok Lek. Ketoke le cocoki kowe. Mbah Uti karo Mbah Kakung. Mbah Kakung kabeh deh. Pak Jumari. Apa nak? Seminten lepat kula pangapunten nggih. Padha-padha ya no. Jenenge wong kadang kula adik kula tregal-tregal kula yo keladuk wani anggenipun matur nyuwun pangapunten saestu Mbak Ju. Wis. Sayang lho, sayang lho. Menawi badhe ngaturaken panjenengan glondong pengarang-arang mesti panjenengan yo ora kersa oten dari kepal upama kula pasrah jiwa raga kula pripun Mbah Jumari. Ora iso aku. Mbah Jumari ki jenengan wedi napa gila? Aku ki jane iki gila malah. Ketemu kan kok gila pun mboten telaten to, Mbak. Wis manekung kok apa-apane. Ayo nak sliramu nak. Ya. Areng baca kepat tak gawake nak. Dibawani ta? Nggih. Iki HP ku lek HP le kuno kok ke dinggo Mbak Tika kan ya jek awet temen bocah lagi. Anu. Lah ya tak kei modal ya tenan aku nyambut gawe. Syukur ngene iki sejane rezeki sing sempulur ya ngene iki. Suaranya hatiku perih sawane. Ngapunten niki napase ra dicekak. Amargi kula nembe metengeno. Oh, ngene. Pun kula presake teng ngene Bu Bedan kok mau. Lah nembe niki rak nembe rong sasi. Dibedhek kalih Bu Bedan niku anake lanang. Lanang. Kamangka gur dilus-elus ngene. Kok ngerti ekspresine lanang. Kok ngerti nek anakku lanang, blek dilus-elus tekku kok. Oh, ora delok alus-aluse. Kok le. Senggoku keliru le presone ku, Mbak. Iya nganggo ilmu di USG kok ora koyo padake dukun ahli nujum kok nyepeleke. Lah iki lenang iki ngono. Anu Mbak Pri. Pripun? Senggoku iki leru, le preso iki jebul nang dokter hewan. Kok jenengan periksa niki anake lek kakung napa setri to Mbah Jul? Oh, nek tak betok. Jayi kok dibetok. Anak ae. Ale umume. Beda no atau aku sih. Mosok arti betok gak dijambak sisan.